Seneng jadi landa. Kami adalah landa berpangkat kopral loh. Ini di bawah asuhan Sapiteng. Kapiten Sapiteng. Ini saya mengatur soldat-soldat gak pokro kabeh. Semua Belanda purik, tinggal aku tok. Ini mana kapten tidak datang ini? Apa kapten ini lali apa piye? Kamu. Oh, saya nggak nanggap. Wah, gimana? Kita orang kalau sudah jadi Belanda, ngomongnya harus setengah nggak teteh. Saya tadi dengar dari jauh. Yes. Kamu mimpin orang baris atau mimpin wong buruh derep? Koyok mimpin buruh tandur iki mau. Jeral. Kopral Jeral. Wah, lo udah goblok temen. Kamu bilang katanya saya tadi Sapiteng. Yang betul bukan Sapiteng. Apa itu? Lonceng. Kapiten. Kapiten. Kapten ya. Sebagai seorang kopral, yes, sir. Kalau kamu pakai nama Slamet nggak pantas. Wah, Belanda nama Slamet itu adalah nama Jawa. Aslinya saja Slamet Bulldozer. Saya juga ndak ketinggalan, kopral. Iya. Nama saya ganti. Apa? Tambah Pendi Molen. Namanya ini satu proyek ya. Kamu tahu Molen? Molen itu gawe ngejur semen sampai pedi. Soalnya awak dhewe belak kuli batu. Yes. Kopral Slamet Bulldozer. Yes. Gimana kamu jadi londo poyo kerasan? Wah, mulai dari Nederland sampai sekarang aku sudah kerasan, malah sudah kawin aku. Itu istrimu itu orang apa? Orang Jawa dari Rungkut. Mestinya nggak pilih orang dari Rungkut kamu, Mat. Dari mana? Pilih dari Benowo saja. Wah. Soalnya londo senengane wong Endrosari ya. Ya. Apa kamu sudah punya anak, Mat? Begini Kapten, saya kawin selama 2 tahun, dapat anak 1. Itu orang mana sih? Orang. Iya, Belanda orang ya. Tadi setengah gak cetok. Iya, kongkang ya kena, orang ya kena. Istrimu itu orang Rungkut. Orang Rungkut. Punya anak 1 namanya siapa? Kalau nggak salah Ramelan. Wong bapak Slamet Bulldozer, anak Ramelan. Itu begini, dari mana? Kapten, saya asli dari Nederland. Yang saya kawin adalah anak Waklan. Jadi namanya Ramelan. Good ya. Dan kalau Waklan saya juga titik-titik ya ro. Ya. Terus perintah dari Kapten bagaimana untuk langkah selanjutnya? Apa itu selanjutnya? Cara Inggris itu selanjutnya. Cara Indonesia selanjutnya. Kemarin kan sudah saya perintahkan kamu. Apa itu perintah dari jenderal selanjutnya? Kamu kok malah lupa Karena tidak saya catat. Kita orang katanya kemarin disuruh gelek beling.
golek beling sih, Met. Wah, bukan. Apa? Cari feeling namanya. Oh, saling beling. Iya, iya, Nah, iya. gimana acara sekarang? Ini menurut perintah jenderal saya dengar dan saya kopi. Oh. Tahu kopi? Tahu. Kopi dangdut. Oh, bukan kopi darut itu. Saya monitor toh. Monitor. Itu selalu perintah dia cari ratu-ratu suruh kerjasama pro. Pokoknya kongsi. Oh. Kongsi. Istilah kongsi. Ya. Supaya orang-orang ratu-ratu itu pro sama Belanda-Belanda. Istilahnya kita harus kerja sama. Take and give tahu kamu. Tik and give. Aku dia bingung ngomong itu. Saling memberi dan meminta. Betul. Oke. Sekarang begini, Oke, kita harus cari ratu-ratu. Ratu mana yang paling buas? Paling oh, kalau yang buas saya ada. Oh. Ada pandangan. Siapa itu? Kita masuk hutan cari harimau. Wah, iku jeneng nyidam terbelo. Katanya minta buas, Slamet. Maksudnya yang pengertian cukup. Oh, oke. Ratu mana ini? Oh, itu ratu. Ditakon ratu ndilah pokoknya awak dhewe kurang ngapal. Gimana kalau ratu pilihan terserah. Ini ratu setan. Hah? Ratu setan? Oh, bukan ratu setan. Jangan. Cari ratu. Sekarang kita cari saja, jalan terus jangan berhenti. Begitu ya. Nek teol terus leren ngono. Mari kita berangkat. Ayo. Mari. Bok kompan oi. Boleh eling sik gedhong piye. Ojo enak-enak riko njajah ana negaraku. Aku gak nrimano. Iki lho, Joko Brok saung galing arek lidah Yonawati. Kedurus keramat. Wiyung karangan. Babatan lidah jeruk lakar santri. Laban iki lak boleh kernete mikrolet. Yo brek. Titenono londo. Awakmu nek gak gelem minggat teko Pulau Nusantara Jawa, ojo takon dosamu. Brek yo wis. Iki piye nek iki piye? Kon gawe karepmu dhewe, nabuhe aku kok saenake nek gak tak bayar rasakno dhewe. Bayar dah. Iki rumah samu kentrunge wak kembis ta rek. Saung galingan njaluk kentrungan. Anggepe gak iso. Rungokno ya. Sing ngendang iki cak silan aku sumbar titabuhi kentrungan. Wadah. Gak ngerti nek aku ki pendekar bapakku endek irunge mekar. Dadi jula-juli. Generasi tua lan generasi muda ayo sing rukun iku ndadekno sahan dosa. Negara kita ayo dibela lan ayo dipertahanno cekak dijajah maneh barek bangsa alit ya dijajah bangsa liya sorone setengah mati mula kebebasan kita ya asasi hasil bumi kita dolor mesti digrogoti
nasibe bangsane dhewe wis gak dipikake mula sing penting ayo bersatu mula aja seneng tukar apa tuh siji lan sijine ayo saling membantu supaya negarane cek tambah maju sing penting tolek ilmu ayo diutamakno tapi sing berguna kanggo nusa lan akan apa bangsa ayo padha ditingkatno pendidikane anak-anak kita sebab iku besok sing tanggung jawab negara mula aja seneng dolor eker-ekeran angko akhire gak karuka arohan ayo menggalang persatuan lan kesatuan sebab iku kunci kemenangan ojo lali dulur jaga kesehatan sembarange ojo ngliwati ukuran mangan turu lan nyambut gawene kudu mawa pritungan nek awake tetep sehat lancar tolek sandang pangan ayo padha jaga kondisi badan mula aja sampe terlalu tegang mula kita cak kudu tolek penyegaran kudu sering rekreasi olahraga lan nikmati hiburan mula saiki dulur macem-macem anane tontonan kita kudu nonton sing cocok barek kepribadian wapi sing cocok barek adat ketimuran nek niru-niru sing gak kena akhire gak karu-karuan nek aku iki hiburane yo seje senengane ngingu manuk yo cek akeh manuk siji dulur angel pakanane yo iku manuk wari no Irian Jaya panggonane nek bojoku dulur senengane ngingu kucing saben dina pakanane daging wingi gak nyekel dhuwit gak iso blonjo pikirane pusing kucing 5 diculno nok kurungan gedhe manuk kuntek kari manuk peking aku teko kate awakku kesel delok manukku entek atiku yo mangkel gegeran rame dulur dijine tak tarik tugel tak tarik kupinge cepot duwe bojo kok tepak sing medhos ayo
gending kok gak kondo iki gending apa iki rondo grogok mari ketiban klopo aduh soro aduh soro aku gelem jeti rondone kaya putri cintaku setengah mati aku tak nginep rong bengi oleh rondo teles mari kejegur kali aduh ademe penjaluke tak turuti aku mari oleh rejeki tapi aku janji jok kebimbang sapari nek konangan aku tak slentikno sapi aduh tak pokro aduh kak pokro dek ngajak kenalan cari jenenge endang gelem tak jak pacaran tapi jaluk kendaraan ojo kuwatir engko tak tukokno gledekan aduh aku ceketel aduh aku ceketel terus ngajak guyon dek gelem tak boyong mripate kadhe mencorem areke ayu moblong tapi sayange udele bodot namung semanten kidungan kula salan boten borong kerasa saudin kalem wis lan lho ya yo paiten keleken timbang ngomong semanten kidungan kulon natur tutuk petak-petuk duduk petuk bener petok duduk gelantong lah ngono lho rimentek kok ngajak petak-petan ayo terus lela mulane wong urip panjake sempel dan iki mang sing mburi ketatil didik aku ya apa panjak kendang kok ngono iki setire lan kendang ta wah mari kentrung mari ngono dikeki rondo grogo panjenengan rondo-rondo niki mengandung vitamin ta Aki sumpah rek, iki lak negara kita dijajah company, ceritane kaset iki ngono, kaset iki. Mangkan aku gak rela lek negara kita dijajah mbarek company. Iki aku iki meguru rek. Tapi guruku kok setengah eling, kok setengah enggak guru. Kok nang aku meguru ku keliru nang wong kojlok nang. Kolo guruku tabono guruku aku tinggal dolanan. Mbah. Loh, sampean mau gending napa niku? kowe iki mau gending apa arek-arek iki mau lho aku ora ngerti. Sampean lak mantane kerawitan piye? Iya. Loh, saiki aku isih mantan. Oh, isih mantan. Kali Pak Citra sik dulur. Oh iya. Nak kadang. Oh, nak kadang. Iya. San mau digendingi diwati mbak, kula wae enak bareng buli galau iso. Nggih ngoten. Kapan-kapan lek memang kerawitan kali sampean niku mboten enak. Lek enten napa-napa mboten dikandani. Yo. Dadi iki arek-arek iki tak delok iki sapa wae ta sing padha nabuhi aku iki sapa wae. Sampeyan pun tole-tole Mbah Nolem mriki mah lho, Mbah. Ya, mergo aku ki tau kuneman kaya ngene iki ya iki.
Mbak Slamet. Apa? Niki murid sampean rumiyin sinten mawon, Mbah? Saniki enten pundi rupane enten sing melok wayang wong bareng. Wah iya. Ketoprak, ludruk nggih. Ludruk. Oh nggih. Saiki ndi akeh murid. Kula niki mbok nggih diparingi ilmu Mbah, wong pirang-pirang tahun kok mboten diparingi ilmu. Kula niki badhe nyecep sampean. Ayo saiki ngene wae ya, Nger. Nak kowe arep nyecep sing endi pilihan. Nggih kula wani nyecep sing bagian bayari mawon. Kok terus sing bayari? Sing bayari sapa? Oh nggih, enten dene niku rahasia perusahaan. Mbah. Sakniki perintah jenengan dumateng ingkang kula dos pundi? Ya, Nger. Tak kandhani ya, Nger. Nggih, Mbak. Kaya ngarep mati aku. Ya mpun kesusu Mbah, mpun kesusu matri. Kok mati. Mati. Nggih. Terus Sambatku iki mau. napa tugas kula salane ilmune pun mlebet? Niki tugasi kanca-kanca nanti. Iki wae. Sing arep tak rembug ya. Kejaba arek-arek iki kok mangsa nabu ya aku kok pating klotak. Nggih, pun. Ora ngerti nek aku ki pimpinane krawitan biyen. Lho, Tapi saking gelek gak dibayar boleh dadi pegulat. iya. Iki nek ra ngerti karo jenengku Slamet Pramono. Lho. Oh nggih, wis kondang. Slamet ki nang ndi ya Slamet. Pramono ki ngerti sadurunge winara. Nggih, sadurunge dikandani sutradara wis seru nggih. Kowe kok terus ngono to? Saniki tugas kula teng pundi sebab kula wau dalu kok ngipi kula badine ansal napa penggawean sing abot, Mbah. Ya niki temen lho, Mbah, mulai temen niki, Mbah. Iki wis lucan lagi. Oh. Terus pundi, Mbah? Terus pundi sakniki kula tugasnya teng pundi? Wong wilang aku. Sekarang bawono langkian. Kok nama kok kowe? Lah nggih sembarang lek mboten dikenongi lak gak enak. Silas patake jeneng sira. Nggih, Mbah. Nger, Nggih. mulai nyedak ana ngarepku kene. Kula mbon Ojo, wantun. ojo. Nyedak-nyedak mbon wantun, Mbah. Sampeyan dereng adus, Mbah. Iki mau aku kesusu. Nggih. Kene diseret ae. Ora ngerti dadekke kaya ngene iki. Nggih, mbon mboten napa mungkin dobel, Mbah. Iya, mergo aku tanganku ya obah. Nggih, terus sakniki nang pundi? Soale jamin iki rada anu, Mbah. Ah iya. Ya, kuwi ya. Laning saiki tanah Jawa kene iki ketekan mungsuh. Nggih, company Londo, Mbah. Menilondo. Nggih. Kowe kudu saiki nutupi supaya wong-wong sing padha rekoso ki tok tulungi. Nggih. Kula mbon nrimaken lek bangsa kita di idek-idek kali tukang pijet, Mbah. Pijet. Pun, sampean angel-angel catetane mon kula betoni, Mbah. Cocok kaya ngono kuwi. Cocok kaya ngono kuwi to. Nggih pun nek ngoten pangestune kula suwun, sakjane kula niki lak berjuang kepingin ngentas sangsarane bangsa dhewe. Pangestune kula suwun kula tak madosi tiyang ingkang nyambut damel sesarengan kali bangsa Walanda. Cocok kesusu. Lho pun sampean enten e. Wah, kesusu. Oh, gak susu ta? Ya. Kok titik. Mbah niki kacamatane kudu ngekiraken malih, Mbah. Mergo saiki kudu butuhke tenaga sing Nggih, Mbah, nggih. profesional. Nggih, Mbah. Ya, kaya tenaga ilmu. Ngoten, Mbah. Ilmu tenaga Nggih. luar, Nggih. tenaga HR. Lho. Tenaga tenaga dalam, Loh, tenaga HR, ora ana ya. termasuk TB Mbah niku. Ya. Tenaga bantuan. Pun ngeten Mbah, niku wau pun ndugi kula liwat sampean balik teng kula malih niki. Iya. Nggih, catetane malah ngoten ta. Iya. Saiki hati-hati. Nggih pun ngerti karepe pangestu jenengan kula suwun kula badhe ingkang berangkat, Mbah.
Bocah-bocah kok cengengesan kaya ngono iki lho. Aku ngono ratu ngerti. Rat iku wetu siji. Gawe peraturan siji, ngerti? Opo kok cengengesan kaya ngono iki. Iki sun waspadake kaya paman Patih Jlitheng Sapari. Apa padha becik sak sowanmu, Sapari? Inggih, sami wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mula saka kuwi tampan ana puja pangestu ku marang kowe. Inggih, kula tampani kegrawalan anggen kula nampani. Iya. Napa dawuhe Gusti? Iya. Kula trami asta kalih. Iya. Petak wonten pucuk rikma ndadosaken lingsa. Jimat. Tak terima kabeh. Inggih. Ananging kowe kuwi tak andani. Soale aku iki lak ratu to. Nggih, Pak Ratu. Lho kok Pak Ratu? Panjenengan lah Bapak. Kok malah mali omong muri? Wong ratu kok Pak Ratu ya Gusti ngono lho ri. Nggih. Oh. Nggih, Gusti. Kowe mangerteni. Bojoku jenenge Musnipah. Ya? Nggih. Jane iku bojoku iku jane ngono sinden. Oh, inggih. Sejarah iki ngene. Nek Jabarat kono ku ana wayang golek. Aku iki ndeleng wayang golek, tak deleng saka mburi potongane semok. Nggih. Ora kuning, ora ireng ning manis. Janggute kaya blontang. Aku ketarik. Watake panjenengan mboten kenekan. Iya. Sipate sifat cerongoan. Aja ngono. Ora apik ngomong ngene ku ora apik. Enten wanita ayu pun kebimbang. Ndur aku kepencut tak sawat kacang noleh tak awe. Oh, ngoten. Tak seret tak gomule waduh alange gulung kuming. Nggih. Sinden gak enek. Niku sanes cinta kalih sampean. Cinta apa? Kelaran Gusti. Mulai iki rene bojoku iku sinden, Nggih. saiki undang rene. Timpalono. Undangan Oh, nggih. timpalono. Gusti ajeng Ratu Ayu. Apa? Gusti Rajeng atau Ayu? Lah nggih kula nimbali panjenengan niki napa pantese? Kok nimbali ya Gusti Ratu ngono kok. Lho, niku nggih Gusti Ratu. Lah panjenengan Gusti Lah Ratu. Prameswari. Hah? Singkate Bu Ratu. Kok Bu Ratu? Gas pundi, Bu? Ya piye kabarmu? Niki bapak kok ora dikangen. Ya ben. Lho, niki sanes kangen ben. Niki pun belenger ningali ben. Sanes ben iku ya men iku lho. Lho. Men jarno lho goblok. Oh, Padha nggih. karo sampean. Ki ngene, Bu. Jane ngono aku iki wong cinta wong bojo. Alah biasa gombal. Niku biasa ngerayu niku. Pancene kok. Mula awakmu aja selak maneh, aja muklis maneh, awakmu bekase sinden. Rene saiki kok dadi ratu, kowe iki diundang. Apa? Ngomong apa kowe? Apa? Kowe iki diundang Bu Gusti Ratu, Eh. panjenengan menyawi wecanten niku pun gopo-gopo. Ora. Tenang-tenang mawon sebab niki rekaman anyar. Aku kok kepengin ngrungokake suaramu. Nggih. Rene kowe iki sinden, jajal. Saiki Niki kowe nyuwun ura-ura. Suarane tok apa mbek wonge kabeh? aja ngono kok nek buyarahe nek karo wong. Walah. Saiki suarane. Ya. Iya. Rengokno ya, Cak. Ya. Gusti Ratu panjenengan pirengaken Gusti Ratu. Ali-ali lang matane cabasmang. Ali-ali lang matane aja lali karo kulan. Ya. Jeruk manis pancawarna cabasman. Tolong tangis saban dina. Golali golader mayu cabas. Golali golader mayu sampean balik kulane melu. Gusti Ratu, niki teng Jawi kok wonten dok-dok Lho, pintu ana tamu. Apa? Kowe mlebu, Bu. Kowe mlebu. Aku Enek tamu, enek tamu. Nggih. Gusti Ratu, Eh. niki enten blandit. Wah. Oh,
Kok nek ngomong kok ngono Siri? Belanda. Ono londo. Nggih. Ini saya mendelengi karo antara ratu sama si Pate. Oh, nih. untuk kepatian. Oh, Selamat. yes. Ini yang Belanda yang mana? Oh, podo ireng ya. Enggak. Nek irunge gede kene. Oh, ya ini ratu. Itu Gusti Ratu, Tuan. Ini patenya. Saya Pati Sapari, anak buahnya Ngadari. Cari. Begini. Iya, iya, Ratu ya. Iya, iya. Kamu Ratu. Iya, betul, betul. Saya atas perintah dari yang atas sana untuk mengajak kamu kerja sama. Oh, iya bagus, Jadi bagus. satu sama Belanda ya. Ojo khawatir aku Sekarang gelem. saya tunggu ya. Iya, iya, iya. Tunggu perintahmu ya. Ah, ya. Iya, iya, ojo Saya khawatir. permisi dulu. Iya, iya. Sapari. Nggih. Golek kayu nang ndi iki? Wong alas kok kayune gak ono kabeh. Iki paling ya kelakuane wong-wong paling dijukoke gawe gambang iki. Rono-rono gak ono. Wis timbangane golek kayu gak ono. Wong wedok kon golek kayu anak golek manuk. Loh. Angin ta. Wis. Loh. Iki apa iki? Tibake arek peguron tekane mesti bareng angin. Loh. Nduk, sapa jenengmu? Oh, tibake wong gendeng. Ditakon kok meringis kaya garangan. Sing wis niku wae sampean ta? Aku iki mang tekane teko Padepokne metu rene iki mang. Miber niku wae. Lho gak Lan apa? berangkat. Ya miber ya sembarang pokoke katutangin aku iki. Wes awakmu mang teko kene gak mambu. Napa? Angin teko kidul gak mambu aku lek teko. Nggih. Ya apa mambune? Sriwing. Tapi sriwing ambek ngempet terung lho kap. Aku iki arek peguron. Oh, nggih. Jenengku Bambang Kartolo Sarpo. Bambang. Iki Mbak kae jeneng biyen gak keliru ta ya. Makane Bambang niku biasane satrio bagus nggih. Bambang kaya nggih. Bambang Gentolet barang. Terus Kartolon Tolon niku anu madu nggih. Madu. Madu. Sing gak enak Sarpone le. Oh, Sarpo niku Ula. empun suwe sampean ngulo. Lakon wis rumangsa kenek pira lho. Omong kok ora. Lah niku lak jlentre, Iya, jenengmu tokang. sapa? Jenengmu sapa to, Nduk? Kula Heeh. jeneng kula Tini. Oh, omamu ndi? Nah, Omamu ndi? nika ngene niku lho, ngisor wit. Oh, iki alas ta. Sampean niku nggih, suwe niku mboten kepethuk diarep-arep mbek bose. Nek kepethuk omongane jelantur, wong wis ngerti nek alas, nek ruwet ngeten iki alas. Lho lah kok ono selambune bareng ditutup. Wah, panas ya apa. Ngene, aku iki mudhun teko Padepokan sing diarani Gunung Mrutu Sewu. Mrutu. Ya mbae jenenge Mbat Slamet. Oh, iki bangsane gurem iki. Gunung Mrutu Sewu. Aku wis suwe nyecep elmune Mbah. Mudhun sik iki, sik ana rekaman iki tok mudhun. Oh, nggih. Terus saiki karepmu nang ndi? Lah kula golek kayu-kayune entek, Cak. Oh iya kapan-kapan aku tak dolen nang nggonmu sebab aku oleh tugas saka Eyang Guru aku dikongkon berjuang belani wong sing dijajah karo company lho to. Oh. Berjuang. Boleh kayak kandar aku. Sampeyan niku ajeng berjuang. Aku berjuang nglumpukno wong-wong sing gak setuju karo bangsa company ngono lho. Kon Ya. setuju enggak? Lho kula nggih nek melok sampean nggih setuju, nek sampean jak lho nggih.
Tapi ngene, iki tarap sing kate teko iki mbodono. Lah sampean niku lho wong berjuang iki nggawa alat-alate, lah alate napa? Lho aku arek peguron kok. Oh. Aku dicekel mesti merujut. Sebab awakku tak labur uli. Sampeyan iki peguron apa bengkel? Wis aku gak kakak ngomong, aku tak nang ngare dhisik ya, golek Ngarit? ora. Oh, dublek. Nang kutho tak golek ratu-ratu sing kerja sama mbarek ingkang Belanda, ya. Oh, ajeng medun. Ya wis, Mboten mampir teng omah kula. wis ora usah. Omahmu tutup, ya. Wis tak budal ya. Nggih. Jenengmu Kastini. Nggih, Sarpo, tak eling-eling Sarpo. Yo Sarpo, liyane aja dieling Sarpone tok. Iku mang wong temen ta, Wong. Lho, Wih, iki tambah irenge nemen. wah, durung sampean niku dereng kenal kula kok pun jamah mboten karu-karuan. Kula Lah. niki sanes ireng, Lah napa? gilap. Sampeyan niki ra napa teng alas niki? Lho, lah niki pun gawean kula kok golek kayu, golek manuk. Kok kleresan kula niki wau melebet alas melagi ngriki. Sampeyan niku kok Kula rewangi mudhun gunung munggah jurang. niku kuwalik. Nah, diwalak-walik ya padha ae. Lah sampean goleki napa mriki? Perlu goleki wong wedok sing nganggur. Lah sampean gak duwe emak ta? Nah, nek emakku duwe, cuma nyambut gaweku saiki nok keraton. Oh. Pate aku masih elek-elek. Oh, pati. Pate. Oh, wong pate kok pati. Jenengmu sapa, Nduk? Tini paman. Aku kan celuk paman ngrabi bebekmu ta. Lho lah, kula nek ngrungok-ngrungokaken teng anu pate niku paman, ngoten niku. Oh iya wis kapilen paman ya. Nggih. Wis anggepen pamanmu gak apa-apa. Saiki ngene, Dik Tini ya. Oh, Dek ngoten nggih. Iya, Dik wis Surabayaan. Oh, nggih. Ajeng napa paman? Wong kon ayu-ayu kok nang jero alas, apa kon gak wedi dipangan caman? Dipangan macan. Nggih, mboten enten mriki. Lah omah kula pun teng alas ngriki Lah kok. ya wong ayu-ayu kok luru kayu. Ayo melok aku nang kutho. Teng mriko teng napa kerjane? Nah, tak kei penggawean, Napa? kon tak dadekno perawat. Ngerawat, Ngerawat napa niku? ngerawat aku. Sampeyan niku wong kait kenal kan ngerawat. Gak aku iki diutus Gusti Ratu dikongkon golek pembantu kasarane babu. Oh, sing penggaweane anu niku ta? Ngene pawon-pawon. Iya. Lah niku pun biasa nek kula teng pawon muangan tok. Mangan tok. Besok mangan sore mangan. Mbledak wetengmu. Lho maksud iku ya umba-umba, wis ngladeni ratuku. Enggak ada kali sih ratu sampean. Oh, duwe sembarang duwe. Bojone nek wong Bandung. Lah kudu sedikit banyak bahasa Bandung kon kudu bisa nguasai. Wong aku Lho. iso ngidung Bandungan kok. Lho sampean saged Iso. ya napa nek ngitung? Ada papan mandi di Kocing Kurus. Kocing Kurus kayu jati. Sampean Badannya tampang, baunya lebus terus karena mandi di kali. sampean nek ngidung ngoten kok anu kaya Joko Suwarno. Bojone ratu iki nek ratu nyengkring urut tak jejeri ae. Oh, anu sinau nggih. Iya, jenenge Wayu jenenge apik jenenge. Jenenge sinten? Saripan. Lho, wedok niku. Mbok Saripan. Saripah. Oh, nggih. Saripah. Ayo melak. Melok sampean. Iya tak penggawean. Lho kula tak kondo kali niku mak sik. Oh, kondor. Sampean niku delok Kondo. kondo. Parah niku lho pamit. Oh, pamit ta. Nggih. Awas ngomong keliru. Sampean pun ngomong ngoten Wis ta. jadi pamit engko nggarai kesuwen ae. Engko ibumu kok tak kirimane layang. Aku nggih layangan telu. Layangan. Ya. Nggih, anu budal mbek mampir kondo ngoten lho. Ngono, Pamit Bang. nggih. Ayo. Nggih. Ayo. Kula sampeyan gendong. Iya. Bune, Apa Pak Ne? wis mari masak. Ya wis. Masak apa, Bune? Lho sampean karamane apa kok takon Ya, jengkol? biasa, Eh? Jengkol.
Bola-bali kok jengkol ae. Ya sakarepku. Aja sakarepe ngono ya sing penak sing masake. Lah kepriwe sampean arep mene dut mbok sespil banget lah. Wah. Aduh, tenaken jengkol. Nek kakek jengkol nek angop lho, ngeri deh. Apane sing ngeri kok. Ah iya, lah iki awakmu kudu mangerteni dhewe. Awake tok lah sirahe karo sapa? Boleh dhewe-dhewe sirahe karo sapa? Ya sirahe kantil. Apa kok karo sapa sirahe? Lah iya kok. Ah iya. Nek wis mari masak, Ya. saiki ditata nek jero kono aku arepe maem. Mam apa? Yo Mam sego ta? Dede krekil. Oh. Apa iki ya mami mam sego? Saiki apa mengko? Yo mari riyo wae. Oh. Yo saiki. Lah wedange apa, Pak? Kopi apa? Yo wedang kopi. Oh, biasanya kelangane sampean bensin. Hei, Bensin. oh sakno. Wis sepeda tak motor. saiki. Yo saiki ya. Ya, wis. Hati-hati ya, Pak, ya. Yo. Bun. Monggo, sapa iki? Mangko ki Ngaturaken sungkem pangabekti konjuk kalian angkel. Aku ngerti angkel iku lak paman sih. Nggih, Gusti. Nek aku ngrungokno suarane dedek piadeke ponak aku dhewe iki. Sinten? Tolo. Sing ngomong sinten? Sing ngomong sinten yo aku sing ngomong. Kan tolo kowe iki. Pokoke karuan sing nggih kula Kartolo Lah Paman. iya. Nggih, terus pundi kabare kraton ngriki niki? Oleh pengestumu ora ono alang-alangan apa. Iki kraton pundi jeni? Iki kraton nggone kaca piring. Kraton dalan kaca piring, ngerti ya? Soale kula pun dangu lelono Iya, nggih pados ngelmu. Iya. Dadi lali kali kraton iki. Terus pundi Ibu Ratu? Ibu Ratu sik pancet ae. Mboten- Tambah semok gae. Oh. Tambah lemu, ayu. Mboten segar. sambang teng Cirebon. Aku ora oleh nek nang Cirebon kok dijukuk dalange maneh. Ngerti? Apa awakmu ngawur ae? Lah sanika bibi dateng pundi? Nek jero, mula saka iku nek kepin ketemu bibimu nang jero. Ya. Nggih. Nggih. Oh, nika to. Geger ae iki. Lah Iya iki lho. bibimu. Panggeng to kali kula niki. Ponakmu. Ingkang ponakan. Ponakan sing endi iki? Kartolo. Oh alah, pangeling saya kira suamiku sendiri, Mas. Wes. Nek waduh. Nek ngene aturane pisan iki tak jak rekaman kon. Ngerusak aku kon nek ngono. Oh, iki kon aku iki. Guyon, Man. Yo gak apa-apa Kula ya. sampun dangu mboten sowan ngriki sebab kula niku wonten parlu. Perlu apa, Le? Nggih pados ilmu kangge napa gesang kalian benjangipun dos pundi tiyang niku kadah mencari ilmu to. Kedah. Tiyang niku kadam. Kok ngene ya? Nggih. Pane Ratu? Ana apa? Lah ratune karo ponakane kok ganteng ponakane ya. Wis pisan iki tak jak rekaman men tak jak. Temenan gak tak jak kon. Durung kepethuk keponak aku kaya durung kepethuk Nur Said kon. Nggih pangapunten bibi niku kok guyon. Kula badhe nderek ngriki Bi. Oh ya kok beneran kok. Kula tak nguat-nguati meking napa ngenter. Aja mekinat timbangane meking atok nyebut namburi karo aku. Lho karo aku nono arek ganteng. Oh nyarat ae. Kaya ngene cemburu sama niku. Nggih, Canang buri mangan-mangan sing Ayo, perlu ngono. ayo. nggih Ayo. kula badhe teng bingkeng, Man. Bengkeng buri. Buri bingkeng. Loh, Punten. mangga. Model-model nek punten mangga, Kula- sampurasun, rampes ngono kok. Dungaren, ya apa kabare? Pesen panjenengan sampun kula angsalaken. Lah ndi bocah? Niki tapi potongane lanang. Wah. Potongan-potongan. Bapakne lanang. Lah iya. Nggih. Lah make niki wedok. Heeh. Pakaiannya celonoan. Nggih, lah kula pun pamit teng griyane, kula pamitaken pindah jenenge kula jak teng kutha. Oh, ngono ya. Kula jak teng kreta. Loh, Keraton. keraton kok kereta. Iku nek ngomong cemplang-cemplung wis rampintri arek iki. Lah menika larin. Oh, iya. Ngene, Nduk. Pundi ratune paman? Aku, Nduk. Lah, ya kan. Oh. Blongor. Sampeyan niku nek ngomong ndangak ta ampun diluk mawon.
Apa arep wis ajuri wis Niki kan adre niki kan. ajri lapo aku menungso biasa. Nggih ngomong sing tetel lah. Wis. Monggo. Kula dijak mriki kalih paman niki Pak Tu. Oh, Pak Tu. Sarawak Setu berarti. Gusti Ratu. Gusti Ratu. Yo kok Tu. Oh, Gusti Ratu kok Pak Tu. Apa iki? oh Gusti Lah, Ratu. Gusti Ratu. Nggih. Jenengku Gusti Ratu Basman, ngerti? Oh, Gusti Dulu Ratu. Selodono. Niku enten artine. Ono maksude Selodono, Selodono. Selo watu dono amal. Terus Dadi amal watu kanggo pembangunan. Oke ya. sampean dadi ratu kok pancet. Terase Sopo? kula ajeng kei penggawean teng mriki. Iki sapa jebengah kaya ngono iki. Jenengmu sapa, Nduk? Gandine Jeneng kok kula aja. Tini, Oh, lengkape sapa? Kastini. Ya. Nggih. Kowe anjen tak kongkon rene perlu tak wenehi penggawean. Lah nggih nyambut gawe kula napa? Wis gampang. soal Penggawean pembantu. kula. Yo kanggo pembantu. Oh, mbantu sampean. Iya, njukukno bola, njukukno bola pingpong. Apa iku ngawur ae. Biasane panjenengan main tenis. Nek ndelok ayune kaya ngene ri. Nggih, nggih. Saiki ngene ae. Ayo pundi kali Ibu? Lho, yo ayu iki. Kali Maka. Apa nama kabar? Sing berat iki kami maknit. Maknit di. Oh. Iki persis kaya ayu. Wis paran nek gelem tanpa dadi pembantu tapi bojo. Terus pundi? Napa paman? Sampean mriki diangkat dadi ratu, lah Pak Ratu niki dadi boros sampean. Oh, kulo kuwalik. Kenapa? Tapek bojo. Oh, sampean dipek bojo. Dipek bojo. Iya, Lah iya. niku ratune napa mboten gadah bojo? Lho, bojoku ana tapi luwih ayu awakmu. Nggih. Walah. Pun padha tuweke ari besar mbuna. Bojoku wis legrek rupane kaya blontang. Ajeng rabi malih. Ya awakmu ngerti. Ratu entek-entek wong wedok. Wadah nyemoni Nur Said. Pun sampean purun mawon tinimbangane dadi boro. Dadi bojone ratu niku eco. Enak. Nggih, Tanpa kula nyambut gawe. pikir-pikire dhisik. Lah apa Nggih. dipikir karo enake kok Sampean dipikir. pikir dhisik sampai purun sampean kula ajar lho. Enake wong lanang ditinggal mburing glenuk mbek wong wedok. Kaya ngono jarane njaluk diajeni karo bojo. Aku mbok ora ngerti ya. Apa? Potonganmu seringas-seringis. Omongnya kaya Agus. Beno gak apa-apa. Oh, aduh. Sampeyan ki wis tuwa. Iya. Mbok ngelingono sadurunge ape mati sampeyan niku. Loh, matek-matek ngono aku rek masalah. Iki ngene ya Nilwan. Nuwun sewu, Jeng. Apa ana? Lha enake sampeyan niku lho. Apa? Sampeyan niku lho. Apa? Apa-apa? Lho, Sampeyan ki ngerti aku ini bojone sampeyan. Iya bojoku. Lah ya wis ngerti bojone ta? Oh, Lah curiga. kok tanding-tandingke. Lah iya. Aku ditandingi sampeyan ora sudi ora siut ngerti. Waduh. Ayo ora siut barang. Yo Apa? ratune diseneni ibuke. Eh mboten napa-napa. Kembang tebu lempar 1 dapat 1000. Aku disenani blontang. Blontang. Wis kono mlebu kono wis ora Sek, apa-apa. ora usah babu. Oh, babu-babu. Anu, Napa? kula ajenge dirabi kali Pak Ratu niku. Oh, jang dirabi kali niki. Nggih. Walah mana-mana ayumu, Nduk. Dirabi kali potongane wong kaya ngono aduh, soro. Nggih. Iya, ndelok iku mau wis rusak ngono kok. Loh, Dek, Lho, kono kene. lho, aku sampean budal iko ya, ketemu ambek paman Patih jarene. Terus aku jak rene jare dijak golek penggawean. Dibae? Lho kene jange dirabi mbek Ratu iku. Loh, iki ratu iki pamanku. Loh, Aku wis suwe gak tau rene barang rene kok kadane ratu ini kok koyo ngono kok watuke kok wis ngekel. oh dadine Ratu iku paman sampean. Lah iki lek ngono ngene, wis gak tepak ya. Karo bojo koyo ngono, ndane karo bangsane. Aku gak setuju karo tindakane paman ratu iki. Wis ayo saiki minggat ae. Ayo mingat. Oh, minggat. Minggat. Ayo saiki minggat nang Pulau Batam. Gusti Ratu, Ono apa? titian panjenengan gajah mboten purun dipun titih kali panjenengan.
lapo nang titian gajah. Biasa lak numpak gajah sampean. Iya, nek waktu ameng-ameng. Nggih. Melaku-laku nek taman. Nggih. Lho taman. Taman itu sepanjang. Nggih taman. Gajah. Berpuji. Mikir kana rodo. Nggih nggih. Oncokku teko. Selamat datang. Ya. Tuan. Ratu Basman, apa kabar? Oh, kabar saya. Ini begini, Gutu. Masalah Gutu. Gusti Ratu tuh. Oh, Gusti Ratu. Gusti Ratu Gutu. Saya sama kapiten ada peluru. Rempelu. Iku teku. Ono perlu apa lho? Ada perlu, Mas. Iya, iya, Rondo. Ini begini. Iya, iya. Dulu kami pernah datang ke sini untuk mengajak kerjasama dengan kamu. Iya, iya, Rondo. Tapi ternyata sekarang Iya, Rondo. kamu bukan kerjasama, tapi ada orang yang bikin nontran-nontran. Oh, Siapa iku Rondo? itu memoring-moring. Nah, itu Ini Rondo. ada orang mengamuk. Aku ngenteni, wis suwe tak enteni. Wah. Wis suwe tak enteni, mulo iki aku njaluk kabar. Jadi Ratu lambe musik tepak yo. Apa wis suwek bareng? Iku Itu namanya wis lekrek. Iya, iya. Wis legrek. Sudah lama ya. Iya, iya, iya. Begini, itu ada satu orang namanya gak salah itu ada lolonya itu. Nah, Kartolo. Nah, betul. nggak tahu ya. Ada betul ya. Ya, terus apa? bukan Kartolo, ada Sarpo. Sarpo. Itu Sarpo iku lho. Ah, Ya, apa? melulit, memang melulit. Iya, iya. itu mau ngongkoni wong kabeh. Apa itu mengongkon? Bersatu untuk Menyuruh. Kok nui ngomong apa? Nah, lalu gimana itu kerjamu, En Ratu? Hah? Nah, kalau kamu Ini, tidak kerjasama dengan saya, tak samblek. Nyebut nama Kartolo iku keponakku. Percuma saya, Nek anjing ngono Jawa. Kartolo itu. iku mang gak belani wong tuwa, gak belani sapa nek kudu belani rakyat nek. Oh, itu berarti meripat. Oh, meripat. Oh, pemeripat. Betul itu. Apa itu orang yang penyelundup? Mata-mata. Seperti itu. Nah, Mata-mata. Mata-mata seperti matamu. nah. Ya wis. Wis, mati matamu. Kontane. Ya. Wis saiki ngene lho, Dok. Ya ya. Aja kuwatir. Aja kuatis. Aja kuwatir. Wis, Jangan khawatir. iya. Iya. Masalah iki kok tak atasane dhewe. Begitu ya. Begitu. Perlu londo tak anu apa atau lak golekan. Apa lo untuk golek? Gak dolek tau aku. Saya tunggu di tangsi ya. Iya. Kamu sudah berjanji kalau tidak berhasil tak coplok tadi ratu kamu. ya? Oh, iya, tak Ya. coplok. Ayo. Nyun pamit. Iya, Permisi. Wah. Ya opo. Ngeten napa Gusti? Lho, londo teko kene iki, Mang. Nang endi landane nang endi? Wis balik nang Lho. Jarane mau ngene landane. Sampai turu mawon iki. Lho, nyatek ae arek iki. lho ya ora weruh wong gene landane men ora Londo ngriki kendang. wau madosi sampean. Hei. Londore Nikman golek Kartolo. Nggih. Nek ngono jelas terang cetha terwelo-welo. Lho. Nek ngono Kartolo iki mah gak belani wong tua kaya aku, belani rakyat, benci barek londo nek ngono. Berarti dirumusaken sampean. Iya. Lah saiki nang endi wong? Golekno Kartolo jero. Golek. Oh, lah ilang. Monggo patus sing Ilang ala langka. Mriki Bu sing Lunga. Gak ono. Langka wis. mriki sing sepi-sepi lho Bu. Lho, wong ora ono tak golek tenan. Ono tak ono. Ora ono lah. Waduh, ketiwasan. Apa? Penekan panjenengan mboten enten. Penekan. Ponakan. Kartolo. Nggih mboten enten kali. Anu kasini. Langka, langka ora ono. Loh, kasini gak ono. Mboten enten. Hancurit kurang ajar. Wah. Syukur. Nek ngono digawa kasini mbek Kartolo iki. Lah nggih niki dibatasi teng pundi niki? Wis menengan karino omah. Nek ngono jelas Kartolo iku mang abot rakyat belani londo. Nggih. Wis. Loh, walik ngomong. Saking gopone. Nek ngono Kartolo emang belani rakyat. Londo emang dianggap mungsu. Nek ngono lak mata-mata dekne. Nggih. Wis, nek kene tak sumbarane ya. Nggih, sampean budal kula kali Ibu teng griya mawon. Ya oh. Kan ibu dhewe-dhewe kamare dhewe-dhewe. Nggih, niki kula jaga emak. Iya, jaga ya. Eman lho, Pak. No mae, tak golekne Kartolo. Ayo sampe rene karo aku cak, ayo. Dik, iki gak woyong. Gak worong kraton mesti kisruh. Paman karo bebek
karo Gelut. patih. Kok iso gelut? Buwel lak jenenge. Lah iya lah. Ngerti nek aku mbak awakmu kok ora ono. Iki mesti kisruh. Lebih dari ingkang kisruh. Tapi kok nek paratune goleki Lho aja kuwatir, aku iki arep peguron. Aku iso mencolo putra, mencolo putri. Iso mlebu jerone sarung. dene sarung. Lho, Mbah Guru wis ngomong, nak aja kuwatir nek kon mudhun teko padepokan. Kon iku iso ngilang. Tapi balik. Wis pegel ya balik. Iku lho lek katut godhong iso ilang wujud godhong, ngono lho. Jare sampean iso mlaku nang ndukure godhong. Iso pokok nisare ana kayune. Kok iso. Lah lek awakmu kepengin ilmu kok tak jak nang Mbah kono. Cuma lek awakmu nyecep ilmu Mbah gak kuat. Aku gak iso nyecep e, Cak. Lho kok tak wuruki. Soale Mbah iku tuwek nemen ilmune wuh, wis gak tau metu blas ilmune. Lah sing diangsu apane nek gak tau metu? Sing diangsu kadang-kadang angsu nok got. Wis ngene, ayo saiki bersatu golek wong-wong sing gak setuju karo company. Sebab lek diterus-terusno wah sangsara uripe bangsa dhewe iki. Lho, Kawula cilik. kok ana jaran? Oh, duduk ya, Jaran. duduk. Ah, wong cempe. Cempe. Ndo company. Iki lho, Kartolo. Karo sapa? Kasim. Heeh. Lho, kate tanggapan. Ate tanggapan. Mamula aku getun meguru Mbah Slamet iki. Suwe-suwe kudu gak karu-karuan iki. Wong pendekar kok gak iso sumbar. Saiki aja maju siji. Ampekan kaya wong njolok krubutin kaya menjangan mati. Iki lho pendekar teko gunung Mrutu 1000. Ayo maju. Pertama sih kamu anjing Jawa Kartolo toh? Apa betulan kamu orang Kartolo? Iya. Nah, Ini yang kita lerane tabuhan sih. Iya. Ah, iki. Ini yang Kamu kita cari, Mas. punya vokal gawe karbon dhewe. Londo kok ro lek aku sing gawe vokal gawe kaya Ah, toko-toko kabeh. Kamu yang bikin Rio. Nah, Lho, Rio Jenaka. Gaduh Rio. Ah. Bikin nonar kamu. Aku sing gawe geger. Ah. Aku gak setuju anane company ana Pulau Nusantara Jawa kene. pulomu ta. Pulomu. Pulau ana Kromo. Pokoknya saya menjajah. Kalau gak setuju kamu saya pegang, saya tembak Kamu mati. Kon kudu nyengkret teko kene. Sekarang tidak mau, besok tidak mau. Lek gak gelem nyengkret teko kaca piring kene. Lah iki kan keraton kaca piring. Iya, baik. Cuk, takon dosamu kon. Mau Maunya? sekarang? Lah kon njaluk apa lho? Oh, serebe. Oh londo, company mati mergo aku. Aku ki ngguyu kok wong sampel. Lho man jamino man. Kartolo, kok soge kendel Bonowani kon belani rakyatmu. Anane aku soge mergo aku kendel man. Aja diwalak-walik. Paman saiki ape ngompol. Lho ngomong, Ape ngomong. Ape ngomong. lah terus karepeno kek apa man? Aja kekean ngono. Nek kon belani rakyat padha kon maneni mbek paman. Sampai niku salah man. Salah e? Bangsane kaya ngono gak dibaleni tapi company sing bangsa liya malah kok belani. Peno lak gendeng pangkat derajat karo wong wedok. Aja ngono. Delok nasibe wong wedok sing ana alas iki. Sak Apa? mesine wong wedok ini ditolong diwene penggawean malah ape kok rabi. Umpama tak rabi ape apa kon? Tari narek dhisik. Kasene. Nduk, wong Napa? ayu. Timbangane uripmu soro, ayo bali nang kraton. Lah napa balik teng kraton? Dadi bojoku. Sampeyan rabi? Iya. Ora sudi. Iki teko didik kamu lho, ngerti ya? Pancene kabeh tak ware aja gelem aja manut karo ratu sing ratu kucluk. Ya aja bergudul maguguk makuto waton ngomongmu sakarepmu dhewe kon ya. Lho, sampean kudu nyambut gawe bebarengan karo aku, aja nyambut gawe bebarengan karo company Londo. Oh, tidak bisa. Kon gelem tak bondo, gak gelem tak bondo. Lho, kate nglawan aku man. Apa tak pedeni? Aja kesian man. Iya. Oh, waduh. Lho. Waduh. Iya. Cak.
Waduh. Ratune irunge coplok. Weh. Ala irung kok coplok. Bentar. Waduh. Timbangane soro-soro sampean mati mawon. Wah, iki aku ngono kok iku wong. Wis man, aku jane gak mamane karo peno man. Iya. Cuma aku iki mbelane wis sangsarane wong cilik. Oh iya lho. Sampeyan kudu tunduk karo aku. Iya. Enggak. Iya tunduk Tak aku. sumbarane bangsa Londo. Iya sumarana. Londo utawa company. Iya. Ojo njararane ana negara kita. Pun Nusantara Jawa iki duwek wong Jawa. Lek awakmu gak nyingkir, wah bakal tak obrak-abrik kudu golong tiker. Lho, lapo kok nggolong kloso? Iya, sebab mari kenduran.